Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wassobi ajmain. Rabbi sholli sodri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yaqulu qouli amma ba'du. Yang saya hormati keluarga besar Bapak Kasiman dan Ibu Sudarti serta Ibu Iis Aisyah, yang kami hormati keluarga besar Bapak Nurdin Atmaja dan Ibu Sukawati almarhum, dan dengan pengganti Ibu Nurhaini beserta rombongannya. Yang kami hormati para sesepuh tokoh masyarakat, yang kami hormati Ketua RT 8 dan yang saya hormati Bapak RW 05, yang berbahagia kedua pengantin Saudara Satrio Atmaja dan Saudari Hani Mutia Retno Mandarti, dan yang kami hormati bapak-bapak, ibu-ibu serta hadirin sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kita rahmat, taufik hidayah kepada kita dan nikmat sehat walafiat sehingga kita semuanya bisa berkumpul bersilaturahmi di tempat yang diberkahi Allah Subhanahu wa taala ini dalam rangka acara proses adat Saudara Satrio Atmaja dengan pilihannya Saudari Hana Mutia Retno Mandarti. Mudah-mudahan berkumpulnya kita ini menambah kebaikan, keberkahan, khususnya buat kedua khususnya buat kedua pengantin, umumnya buat kita semua yang hadir di sini. Baik, kita buka. Hadirin yang berbahagia, marilah kita buka acara pada hari ini dengan membaca umul kitab surah Al-Fatihah. Niscaya dengan ridho dan izin Allah Subhanahu wa taala dan karomahnya, acara proses akad nikah ini berjalan dengan baik, lancar dan mendapat kemudahan dari Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah ala hajiniya wa kulinatin sholihah ila hadrotin Nabi Muhammad SAW. Al-Fatihah. Amin amin ya robbal alamin. Baik, acara selanjutnya akan dilanjutkan dengan acara adat panggih pengantin dari Sanggar Safira yang akan dipandu oleh Mas Haryadi Soekarto dan Mas Singgi. Kepada beliau kami persilakan. Matur sembah nuwun, Bapak Iim telah berkenan membuka acara pada kesempatan pagi hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrofil amja'i wal mursalin wa ala alihi wassobihi ajmain. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ingkang dahat pinundi ing pikurmatan, ingkang hamengku gati Bapak Karsiman dalah Ibu Sudarti sakeluarga. Kapareng ingkang dahat pinundi ing pikurmatan kadang besan kaluarga ageng Bapak Nurdin Atmaja dalah Ibu Sukawati SE almarhumah minangka sesulih Ibu Nurhaini ing ari palenggahan dinten punika lan kaluarga ageng. Dumateng para alim, para ulama ingkang rinten dalu tansah nyadong wahyu kitabing ilahi minangka pandam-pandaming agesang. Dumateng para aji sepuh pini sepuh ingkang tansah hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman. Dumateng para pangembating praja tamtamaning nagara ingkang tansah sinuba ing pikurmatan. Dumateng para lenggah kakung sumawana putri ingkang tansah winantu ing pikurmatan. Amit pasang paliman tabit tinebina saking siku dendaning Gusti kang murbaning dumadi. Kapareng kawula klatuk jumantaka ngabiyantara wonten ing sasana ripalenggahan dinten punika. Atur uninga bilih panggih pinangantian Diah Ayu Hana Mutiah Retno Mandarti Eskep NS
Putri kinasih Bapak Karsiman Ibu Sudarti badhe kawiwitan. Kapareng tumuju lenggah wonten ing sasana dumateng para pinisepuh aji sepuh, para tamu ingkang datat pinudi ing pikurmatan. Dene kapareng pinanganten kakung inggih punika Mas Satrio Atmaja AMD AKSMB, putra kinasih Bapak Nurdin Atmaja dalah Ibu Sukawati SE almarhumah. Mugi purwa madya wasananing adicara ing ripalenggahan dinten punika tansah winantu ing sagung dumadi, boten wonten alangan pambeng satunggal punapa gangsar dumateng pungkasaning adicara sakmangke. Satemah handayani dumateng pinangantian kekalih ingkang katembe bangun Balai Wisma. Akad nikah kala wingi benjang sampun kaleksanan. Mugi dadya kaluwarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, benjang wuri enggal pinaringan, momongan ingkang soleh lan solehah, pikantuk sih wilasaning Gusti, pikantuk kanugrahaning Gusti kang murbaning dumadi, tansah winantu ing sagung dumadi panyayungan, sagung cempaka mulya gedene minangka pepayunganing laku jantranira Sang Siatmaja pinangantian kekalih. Kapareng mijil saking sasana ing ripalenggahan dinten punika upacara panggih pinangantian badhe kawiwitan. Mugi kaparenga hamurwakani upacara panggih pinangantian kanthi kidung pambuka nyuwun marang ngarsaning Gusti, muga tansah pinaringan karahayon sagung dumadi. Kidung minangka pambuka hamurwaning genira manambrami laksetandeng paharagyan agung adicara winisuda hang leluri endahing budaya luhung tumanduk ingkang pinaharagya Bapak Karsimansa Yekti Noyanayu wus dumawah kodrat titiwanci dening Gusti kang murbaning jagat. Ana sipating manungsa Gusti kang murbaning dumadi kang asipat jalu kalawan estri. Hamestuti endi budaying budaya luhur kanthi hanindahaken upacara panggih ing ripalenggahan dinten punika. Kapareng juru sembogo saking Sanggar Safira hamratisaken upacara panggih ing ripalenggahan dinten punika. Kapurwakan rawuhipun juru ampil pisang sanggan hamurwakani upacara panggih penganten. Hong wilahing awit gena mas tunama sidam hamurwakani kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim nyuwun marang ngarsaning Gusti kang hamurbaning jagat
Noyayan ayu wus dumawah titiwan cikinodrat dening Gusti kang murbaning dumadi. Mijil saking sasana panti Palreman juru ampil pisang sanggan ingkang sampun kapiji mangarsi kapurihang nglarapaken sarana panggihing resang pinangantian ingkang arupi sanggan jangkep. Gedang Raja minangka cihna gegadangan mugi manggiya raharja. Gantal ganep minangka pasungsum atur uninga upacara panggih kasuwun badhe kawiwitan. Dene kembang telon minangka syarat sarana jangkeping sanggan lan ugi lawe seta minangka pratandha prasetya suci pinanganten kakung badhe hanampi putri kinasih Bapak Karsiman Ibu Sudarti lair tumusing datos. Sampun katarima katampi dening Rama dalah Ibu Bapak Karsiman Ibu Sudarti. Dadya bombong mongko ging Rama dalah Ibu. Nuli kapareng putri kinasih kapareng mijil saking sasana panti Palreman. Diah Ayu Hana Mutiah Retno Mandarati Eskep NS. Alon tindairo denapit kadang werda mijil saking sasana panti busana jumloro tejane makantar-kantar tejane penganten anyar wus prapta gelung rekuk tekuk sinacur rekat cakrik kawung sekar melati cunduk mentul cacah pitu dibododo iringing tengen mager timun ageman cemeng Kresna ya item binati ing Kumalarta Sesatya mawa pindha lung gadung kang gegandengan sinjangira sida mukti prapada kencana minangka ujubing donga muga anggenya hambangun bale wisma tansah pinantuing suka basuki. Wus aben ajeng Sang Siatmaja pinangantian kekalih gending munyo mungguing pawiwahan pindha cantaka munyo bal imbalan ing balumbang candrane kodhok ngorek asung sasmita upacara panggih. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, kita saksikan bersama panggih penganten Hana Mutiah Retno Mandarti dan Satrio Atmaja. Berkenan kita berikan tepuk tangan yang paling meriah untuk kedua mempelai yang berbahagia. Kumlawe astanira sang pinanganten kakung hambalang gantal sepisan datan sarana kumlawe astanira pinanganten putri hamales binalang gantal kaping kalih winastanan gondang kasih lan gondang tutur gantal dumadi saking ron suruh beda lumah lan kurebe tinangsulan lawe seta tondo cihna wus kapareng nyawiji cipta rasa lan karsane janji prasetya suci akad nikah ijab saha kabul sampun kaleksanan kala wingi kanthi lulus raharja. Balangan gantal dumadi saking kekeplasan datan kena wolawali mangkono to sejatine panggih pinangantian. Nuli age-age sang pinanganten putri yayah konjem-konjeming bumi wedananira jengku pinanganten kakung hanapakaken padha sakinggiling antigan yen to kacihna piyak pecah kanan hantigan mratandani pecahing pamor Sang Siatmaja pinanganten kakung dalah pinanganten putri mugi minangka donga marang ngarsaning Gusti muga-muga benjang buri katembe kaparingan putra putri momongan kang soleh lan solehah babar tumangkar tedak tumurun putra wayah. Halo kae penganten junjung derajat lan kapareng
lampah pradaksina hangeteri kakung kinasih tondo yakti kurmating pinanganten kakung dumateng pinanganten putri kapareng paring sasmita juru sembogo paring sindur binayang dumateng sang Syatmojo pinangantian kekalih age-age kapareng juru cundakaning laku sinebat manggalaning ayuda cucuk ing lampah sasmita ing dati sawengga ing diri angirapaken sang Syatmojo pinangantian kekalih tumuju wonten ing sasana lenggah nanta Srenarendra rasa tedhak sinewaka ing setinggil sigra langgaing dampar dento kang pinalipit kencana seseme anira babut pramadani tinon saking Mandrawa ginanta ing wardaya sang Syatmojo pinangantian arsa kirap tumuju wonten ing sasana pahargyan Sinandra kadya Sri Nalendra ingkang arsa tedhak siniwaka Sritina ning pasewakan busana kang maneka warane Sang Suba Manggala hanglarapaken nata nenggih tumuju ing dampar denta angge gegodhongan datan obah samirana datan lumampah ingkang kapiyarsi amung swaraning pradangga munya mungguing pawiwahan hangrakit sekar ketawang langen gita Sri Nalendra minangka asung pakurmatan mijilira risang pinangantian ingkang pindha Nalendra sahari wonten ing mangarsi ingkang sinebat cundhakaning laku ya cucuk ing lampah sang manggalaning ayuda Raka Mas Singgih Kurniawan kanthi sesanti Suradira Jaya ningrat lebur dening pangastuti Durga mendhak kala sumingkir tinebihna saking ilu-ilu siku dendaning Gusti kang murbaning jagat boten kacariyos tindakira Sang Suba Manggala sakwurinya Bapak Karsiman Ibu Sudarti hanyindur bopong gendong putra kinasih ingkang katembe kapareng bangun Balai Wisma enggal ripalenggahan dinten punika kanthi pangajab ing ngarsa Sung Tuladha ing madya mangun karsa tuturi handayani
ing ngarsa Bapak Karsiman paling tulodo dumateng putra putri ingkang badhe kapareng tumuju wonten ing sasana enggal bale Wisma kang binangun ing madya ingkang sampun kapareng nyawiji cipta rasa lan karsane Dyah Ayuhana Mutiah Retno Mandarati Mas Satrio Atmojo gegandeng rerentengan datan ginggang sarambut pindho gula kang kinepyur pulut candrane kasindur warni abrit dalah warni pethak minangka juping donga ibu dalah Rama enggal-enggal ingkang bangun bale wisma kaparingan putra putri ingkang tansah pinantu ing karahayon wonten ing wuri ibu Sudarti dalah kapareng bapak ibu besan pangiring panjurung donga marang ngarsaning Gusti kang murbaning dumadi muga-muga maduka cekar sepaka mulya sapayung agung gedene minangka payunganing laku jantranira Sang Syatmojo pinangantian sampun paripurna Rama dalah ibu anggenipun hanyindur nuli kalajengaken Sang Syatmojo pinangantian lenggah wontening jengku kanan dalah keringipun Rama kinasih. Hadirin Bapak Ibu yang kami hormati, prosesi adat selanjutnya yaitu rangkaian acara kerobongan diawali dengan prosesi bobot timbang di mana Bapak Karsiman berkenan memangku putra putri tercinta kedua mempelai. Ibu bertanya Ibu Sudarti kepada ayahanda tercinta, Bapak awrat ingkang pundi? Ibu loro-lorone podo abote, ora ono bedane. Mboten banci ciladan ateges. Rama dalah ibu sampun kapareng hanampi putra putri kalih dadya putra priyangga. Paripurna upacara bobot timbang salajengipun Rama Karsiman kapareng berkenan memberikan doa yang terbaik kepada putra putri tercinta. Sebelum mempersilahkan duduk, dipersilahkan Bapak Karsiman memberikan doa kepada putra putri tercinta. Sumangga kene-kene nduk ngger lungguh jejer jenjem tentrem lan ayem sepisan kanggo selawase ya nduk ya ngger Rama lan ibu mangestoni wis paripurna Rama dalah ibu anggenipun kapareng paring palenggahan ingkang winastanan upacara tanem jero kalajengaken upacara salajengipun inggih punika adicara tampa kaya kacar kucur pinanganten kakung sampun kapareng hangasta lemek babut sindur warni pethak dalah abrit ingkang sampun kamot wujuding pepeting kacar kucur wos jenar yatra receh empon-empon wijen utawi biji-bijian cacah selawe atau 25 kapareng kasuntak kanan kacar kucur katampi kanthi dilegawaning penggalih dening pinanganten putri mboten wonten ingkang cicir sajuga mratandani yen to pinanganten putri pranyata wanuta kang gemi surti lan ngati-ati. Bapak Ibu hadirin yang kami muliakan, rangkaian upacara kacar kucur merupakan simbol kewajiban seorang suami kepada istri dan keluarganya memberikan nafkah, papan, sandang, dan pangan agar senantiasa kecukupan, diberikan rezeki yang berkah melimpah dari Tuhan Yang Maha Esa, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diterima dengan baik tanpa ada yang jatuh, menandakan wanita yang gemi, ngati-hati dalam menjaga pemberian dari sang suami. Kemudian selanjutnya kacar kucur dibuntal atau diikat dan akan diserahkan kepada ibunda tercinta dari Mbak Hana, Ibu Sudarti. Ibu kapareng kang putra ingkang sowan
Hangaturaken pasenggan Ponokrami Sugeng kapareng dumateng ibu menika tampa kaya kapareng kula titipaken muga dadosaken kaberkahan jiwa lan raga ya nduk tak pangestoni. Upacara punjungan. Walaupun sudah mandiri berumah tangga, cinta dan kasih seorang anak kepada orang tua dan sebaliknya akan tetap sama. Hadir memberikan kebahagiaan untuk ayah dan ibu, mengharapkan doa restu dari ayah dan ibu tercinta dalam rangkaian upacara punjungan wus paripurna. Kalajengaken upacara salajengipun dahar klimah Andrawina, dahar sesarengan atau santap bersama. Menapa to kang den dahar dening pinanganten kakung dalah pinanganten putri. Cekul jenar ingkang sampun kinepel-kepel minangka cihna bolating tekad Sang Hyat Mojo pinangantian datan nolah noleh anggenipun badhe hambangun Bale Wisma. Dahar sepisan minangka cihna sandang kaping kalih pangan kaping 3 papan. Sekul punar minangka tandha raketing sesrawungan pinanganten kakung dalah pinanganten putri. Monggo boleh diarahkan dari tim Safira. Fotografer silahkan. Leh ngepel-ngepel kegedean, Mbak. Mulai muluk susah. Enjih kapareng sampun paripurna dahar kelimah Andrawina salajengipun ngunjuk tirta wening dumateng Sang Hyat Mojo pinangantian kekalih. Sumangga. Ngunjuk tirta wening wus kapareng paripurna salajengipun Sang Hyat Mojo pinanganten arsa kapareng nyuwuni dipalilah saha pangestu dumateng Rama dalah ibu kinasih lumantar upacara sungkem pangabekti konjuk dumateng Rama dalah ibu. Kalolos kanan duwung dalah canela minangka tandha Sang Hyat Mojo pinangantian arsa paring sungkem pangabekti konjuk dumateng Rama dalah ibu. Repepeh asuku juga tindakira sang si pinangantian tumuju ngabiyantara nenggih wonten ing sasana kang sampun kapareng tumata ing ari palenggahan dinten menika. Rama ibu kang luhur ing budi ingkang hangoker jiwa lan raga kang agung pangorban nane paring pitutur luhur dipeluk ayahanda ibunda. Sumangga selanjutnya bergantian posisinya, kami silahkan. Rena wengi tansah angesti mrih rahayuning putra lulus kanggen nayo
aja ribet rubeda lenambaran kanthi sabar ing penggalih. Silakan cium tangan ayahanda ibunda, kemudian dipeluk ibunda ayahanda tercinta. Tuhu pantesin nembah. Dipersilakan kepada kedua mempelai selanjutnya menuju ayahanda ibunda tercinta. Lali lali datan bisa lali lawas lawas sang saya ngelelo buron kang mawa telale kemangi gagang nyowolong nadyan mangke maksih tan lali bina kang pindho ula mbok sira kang lulut asih marang sesame paribasan jenang kula aja lali yen lali dadi Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, alhamdulillahirabbil alamin, rangkaian upacara panggih pengantin dan kirap pada kesempatan hari ini telah paripurna. Selanjutnya berkenan Sanggar Safira untuk mengarahkan sesi foto keluarga inti terlebih dahulu bersama dengan ayahanda ibunda tercinta. Dipersilakan kepada yang kami hormati ayahanda ibunda, kedua mempelai boleh untuk bangkit dari tempat duduk Anda. Kami abadikan foto berenam, kemudian berempat dengan pengantin ayahanda ibunda pengantin wanita, pengantin pria dan saudara kandung dari kedua mempelai. Mohon berkenan untuk menuju ke area pelaminan. Kami persilahkan kepada saudara kandung dari kedua mempelai, dipersilahkan untuk boleh menuju ke pelaminan. Kakak, adik dari kedua mempelai, ipar dan keponakan tercinta bersiap-siap.